Wedi. Carane wedi piye? Carane wedi kowe ora ngerti? Heeh. Barang kowe nak ngerti nak aku iki gendruwo, Lah? nemoni kowe, kowe kudu wedi. Carane wedi? Carane wedi ngene lho, Piye? dono. Heeh. Hi, aku wedi. Aku wedi. Gendruwo iki lucu. Masa gendruwo kok wedi wong iki lagi temen iki ya. Piye iki? Bocah iki piye? Ngene iki lho. Angger ketemu dagelan bulet iki. Gendruwo ngger bayarane 35 goblok ngene. Kowe iki tak warai yo. Lah iya mbok warai apa? Tak warai carane wedi. Carane wedi piye? Hi, aku wedi. Hi, aku wedi. Bener, wedi nek ngetok barang lha apa kowe? Kowe iki ngono. Sing wedi aku. Iya. Ngomong dong dari tadi, enggak bilang-bilang sih. Nak kowe wis wedi terus mlayu. Ngono? Iya. Aku wedi. Iya. Ayo wedi, ayo mati. Alam mbok. Piye lah? Wedi kok ngono diapure. Wedi kok sing menjiwai ngono lho. Ngono? Iya. Wah, aku wedi. Ana apa? Wah, babe ora enak blas. Lho, Kowe masa? bar mangan apa? Abab mau mambu tebon tok. Oga teban. Oh, Kita tekek basa ae. mateni wong bathuk-bathuk tekek bosok. Ijeh separo nang bontekno. Ora buta. Ngomong kok. Ndang wedi ya. Iya sabar aja, wedi kok mbok paksa. Lah yo sing buanter. Heeh. Iya. Aku takut. Alam mbok. Are mbok kon wedi piye? Aku takut. Lah. Iya. Aku tak wedi yo. Oke. Kompake cah gendruwo iki lah. Gendruwo dicaplek. Aku mau wedi cah. Iya wedi. Latihan wedi. Mesti apik iki wedine. Menawa karo bendot tak aja apik bendot. Aku tak wedi ya, meneng aja omong ae. Masa wedi wis ora nggih mang kok wis wedi lagi saiki. Mbak-mbakane wedine telat ngono. Ngono. Iya. Dulur-dulur mbak-mbak aku ape wedi. Ya, kepengen tahu? Lihat bagaimanakah cara saya untuk wedi? Wah, ya Allah. Wes kepethuk dagelan koplak loro kabeh. Timbangane kowe iki kok aku mangan ati. Menungso kok kepethuk jagongan karo gendruwo, luwih becik aku lari. Mlayune ngono tok. Alah. Ngene iki lho apik. Aku ngerti nom-noman sing tak temoni iki mau jenenge Bermono. Oh. Bagus pancen. Lah aku krungu rasane nek dekne iki duweni bojo jenenge Bermani. Jare bojone ayu. Tenan. Tak akoni yen Nyai Bermani pancen ayu tenan. Nalika aku ngluyur ning mburi kiwan ngepasi Nyai Bermani adus. Wah. Matoh tenan. Bareng aku ngerti yen Nyai Bermani ayu, aku kepengin ngeloni. Nek rupaku ijeh kaya ngene, ora bakal kelakon aku nyenengi karo Nyai Bermani. Yo, jeneng aku Raja Gandharwa, bisa Mancala Putra, Mancala Putri. Ben aku kelakon nyenengi karo Nyai Bermani, ning papan kene aku bakal membo kawujudan dadi Bermono. Gol! Mogol! Iki wayahane malah. Watene wong. Wis bento. Kok malah jeng ketoklo mangan mie godhog iki piye le Gol? Iki wayahane Gol. Saiki. Lho. Aja dhisik ah. Engko nak ngepasi lampu mati, engko terus lagi aku malah kuwe ngono lho.
Lah iya ngono iku ora dikandhani lah. Kandhane piye? Kandhane malah kowe mangan mie godhog kok malah. Lah wong lagi enak-enak mangan malah mbok undang. Kowe iki tau ngetoprak apa ora? Belas ora tau. Mengko nak lampu mati, aku malah kowe. Ngono. Persiapan ning kono. Oke. Alah mbok bento kabeh iki. Kowe nek kono apa? Lah kowe arepe malah. Delik sik aja ngetok sik. Aku ndelik. Kowe ndelik sik. Malah ketok ndase tok. Ndelik kabeh. Ndelik kabeh. Kok kowe nek malah aku gak ero. Engko tak kode. Iya ya. Alah. Siap lu. Gol. Mogol. Siap lu. Urung. Walah wakek anehmu. Cepet lah. Muateni wong diamu iki terus. Aduh. Tenana. Bento. Bento ya kowe. Ya kowe. Lah wong semono mek ciut mek peteng bokan metu. Kowe ireng. Iya. Tabrakan lah. Lagi tumon iki ketoprak malih kok tabrikane tengah dalan iki. Lah kowe iku ya kowe iku ya dhisik ah. tak atung-atung nang ndasku kowe ora oleh. Malah ora apik. Ya wis ngene ayo. Ini. Lho, malah Malah iku mrene tabrikane. yo angelem lah. Piye? Burung tan burung apa maku malih lampu peteng menit tabrikane. Luwih ngene ae pokoke. Pokoke ngene ae ben ora tabrak. Ngono. Kowe tak critani. Aku adoh apa cedak? Ya rada adoh kena keceritan piye. Oh, oke. Rada adoh. Ceritane lak ngene. Aku mau ngerti bocah nom-noman jengene Bermono. Kenapa? Bermono iki bojone ayu. Jengene Nyai Bermani. Lho, Kaya tau roh Bermani. Lho piye? Aku tau ngluyur ngepasi Nyai Bermani adus. Wah, gondronge ra karuan. Mandani kok. Sing gondrong apa? Sing gondrong, kowe urung ngerti? Urung. Sing gondrong apane, Cik? Apane? Eleke gondronge ra karuan. Oh alah. Asatus ngene-ngene walah, brewok eleke. Oh, aku terus kepengin. Mergo Nyai Bermani ra ayu. Upama aku kawujudan kaya ngene, ora bakal aku kelakon nyenengi karo Nyai Bermani. Karene aku iki gendruwo, aku kepengin malih Bermono ben bisa nyenengi Nyai Bermani. Lah critane kowe iki malehanku. Kowe dadi Bermono palsu. Aku dadi Bermono palsu. Iya. Nek ngono aku engko ora. Alah. Apa, Cik? Alah, dadi ketoprak ngene-ngene cacah. Kowe engko tugasem ngeloni Nyai Bermani. Seger ta ora? Dasare wis pirang-pirang sasi ora tau kelon. Mergo bojone meteng gedhi. Cocok. Ora mutu blas, ketua kok gragase ra karuan. Anak lagi mlaku piye-piye, mboke wis melenting neh. Hobi kok, Kang. Iku dimpet ah. Hobi. Hobi. Meteng hobi. Kandhane yo neng sik. Aku tak takon karo kowe. Iya. Ayune Bermani. Iku nek cara wong nggodha ngono kembar sapa? Dadi aku ben persiapan karo Bermani. Kowe ora urung do apal. Urung Aku sing apal. Kaya sapa kira-kira? Kok upamane ayune kaya Mak Dot ngono kira-kira ayu. Mak Dot. Mak Dot iki lemu apa kuru? Ya begitulah kira-kira. Lemu? Lembu. Tenan? Heeh. Ya iku hobiku padha ae nek lemu-lemu. Ayu
ndi? Yo ayu Nyai Bermani. Wah, ayu Nyai Bermani. Iya. Ah, tak pilihno sing rada ayu meneh. Sopo? Bojone Tiono ngono piye? Bojone Tiono. Lah bentuke piye? Malah ora ngarusi belas. Kaya slender. Karo Mak Yati. Sing digawe? Heeh, Imbang. Walah dol. Apa sebabnya aku kok muni imbang? Sebabe apa? Apa mengko Yati tak elek-elek ketoprakmu ora dibayar rugi kowe. Santai ae, Bro. Nanti piye? Wis lunas. Lunas. Ngladeni wong akale akeh saiki. Yo wis. Yo. Nek ngono aku tak mara ning omahe Bremana. Aku tak ngeloni Bermani. Desane kowe ngerti? Desane Randu Alas. Parake lho, Bu. Arake ngidul. Oh, mergo Bermana mau mlayune rono. Oh. Karo Silowire apane? Wah, dalane keleken niku. Wah, ra gondrong. Wah, iya gondrong. Oke. Nan yo. Wis deal. Deal. Aku malih dadi kowe. Oke. Kowe Bermana palsu, engko ngeloni Nyai Bermani. Oke. Pokoke aku nek kan karo ngelon-ngeloni hobi aku. Mumpung bojoku metu. Cocok. Weh, panjang lunga. Nan yo. Heeh. Wah. Ora negara kita dadi blambangan aku iki Tiyati. Oke. Lho main di dalane ndi? Wes pokoke tak goleki wong aku gendruwo, mesti aku roh. Iya. Weh, sesuk njaluk bayaran apa ora? Gendruwo iki nek ape lunga, iku ora usah mlaku. Iya, ngene iku tutup. Oh alah lele. Ngene blonjo njaluk mundak terus. Iya. Eh
Seragam ya sayang ya. Ora masalah wis. Ora apa-apa ya sayang ya. Iya, Den. Sementing saya ditunggoni karo bapak-bapak lan ibu-ibu ya sayang ya. Nggih. Sugeng dalu, selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng pepanggihan malih kalian pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu. Manggala. Ora usah ditepangno karo piyai kene ya sayang ya. Iya, Den. Awake dhewe dina iki sowan nggone daleme bapak sapa mau ya? Bapak Sunardi. Iya, teng daleme Dek Agung ya sayangnya. Kagungan kersa netakake putrane ingkang asma Dek Agung. Iki ibuke asmane Bu Yati sayang. Iya, Den. Semoga Dek Agung menjadi anak yang soleh dan berbakti kepada orang tua. Iya. Dan berbakti kepada agama dan berbakti bagi nusa dan bangsa. Amin. Semoga seger kewarasan ya sayang ya. Iya, dan Den. lancar rezekine. Aku mau iki atensi sayang. Atensi. Kok bapake Mas Okta nyuwun lagu Ada Gelang Kalung. Spesialnya buat anak wedok pokoknya sing nyanyi kudune. Loh, wong iki pamundutan kok marang tuanem kok iso nisen ae kok iso. Ora iso iki pokoknya wis pas iki wis. Ada dari ngandakan dari Rokok RD Rindang ya.
minta lagune ada reok Ponorogo. Buka sek. Tak bukae. Wis ketok kok bengi-bengi kon reokan iki kira-kira iki jerone cukup ta ora nggo pijet ngono ya sayang ya. Cucok iki, Del. Cucong tukang pijet saiki sijine 20.000 lha nek sakmene iki terus pironan iki. Lah kok njaluk imbo. Lah iki nek 50 ya iki jenenge panjretok, Sek. Panjenengan nek menawa kok diwenehi reokan ana neh. Iya kok nek diwenehi imbuhan ya karo gludung nek ora diwenehi imbuhan ya jengking tok, Jengking separuh. Langsung aja bergoyang-goyang kembali bersama artis dari Wahyu Manggala. Ora iso pamundutan ada gelang kalung kok piye lah ya ya. Yuk monggo Diatri ada gelang kalungnya bersama Jeng Ayu Anita alias Jeng Su Pesek dados. Ayo Sek. Piye lah, Mbak? Kon numbasna masuk tak gelang kalung sayang. Sesuk tuku dhewe. Alah gayamu lagi aku iso apa ora masuk tak numbasna. Alah. Allah gayamu ngolah alah. Ayo monggo Diatri ada gelang kalung dados. Nak ngono ya tak tumbasna aku ae. Iya tumbasno ngene iki lho kalunge segede. Ning klithikan ae ya. Heeh. Sementing tok gede. Iya. Ser. Ser.
kiwa kok sek. Lah sebabe apa kok ngono, Mbak? Nyatane kowe ditumbasno gelang kalung sing apike ra karuan ya pasrah wis apik tek elek wis barang denya. Pokoke pasrah ya sayang ya. Iya, Dek. Iso metal ya iso Bu nek iki Bu iso mbok kon matun ya iso ya sayang ya. Pokoknya serba bisa. Wis ora usah nolak ya sayang ya. Ora nolak, Langsung Dek. aja dilanjut kembali bersama artisnya dari Wahyu Manggala. Oke. Ditanjep kembali bersama Jeng Elisa Amelia. Yo monggo Mbak Eli ini sayang. Diaturi apa ini? Aja sing ngantuk-ngantuk ya El ya. Mbak Ella. Diaturi apa ini Mbak Eli? Diaturi wedi karo bojomu. Wedi karo bojomu. Nah, iki mau permintaan saka ibuke sapa mau ya? Sing gawa anak ndek awan ya. Pokoknya sayang. enten ae Mbak Eta. Pokoknya ada ya sayangnya. Yuk monggo diaturi ada wedi karo bojomu bersama Jeng Elisa Amelia. Yes. Melesek melesek sayang. Melek Mbak Ella. Kegedean itu apa wis melek iki mau terakhir. Ngantuk. Ngantuk. Ya wis dipadang-padang no mripate sayang. Yuk monggo diaturi ada wedi karo bojomu. Tetos. Wapal menera karuan leh mansuman. Ihu. Salahkan diriku bila merindukanmu. Sedang kau di sana juga merindukanku. Kalau ku tahu kau ada yang memiliki, tapi cintaku tetaplah untukmu. Ser hey! Wedi karo bojomu, wedi karo bojomu, wedi karo bojomu. Ser, Sabar Narima Production. Salahkan diriku bila merindukanmu. Sedang
wedi karo bojomu wedi karo bojomu Terima kasih banyak Mbak Elisa.